Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan karo channel Sugianto Jawa sing rembug bab pamulangan basa Jawa lan bab-bab liyane sing ana sambung rapete karo kabudayan basa lan sastra Jawa. Dina iki bakal ngrembug bab panulise aksara Jawa, mligine bab aksara murda, aksara swara lan aksara rekan. Jlentre kepiye semaken sabanjure. Sepisan aksara murda. Aksara murda kuwi apa? Aksara murda iku saemper utawa mirip karo huruf kapital ing huruf Latin. Ing kene diarani saemper utawa mirip, ateges ana bab sing padha lan ana bab sing beda antarane aksara murda lan huruf kapital. Aksara murda iku gunane mung kanggo nulis jeneng. Bisa jenenge wong, jenenge negara, jenenge kutha, jenenge desa, jenenge pulo lan liya-liyane. Dadi yen dibedakake karo huruf Latin, yen huruf Latin ora mung kanggo nulis jeneng, dene yen aksara murda iku mung kanggo nulis jeneng. Mula saka iku aksara murda duweni guna utawa fungsi minangka tata prunggu, tegese minangka pakurmatan. Wujude aksara murda iku ana 7. Dadi aksara Jawa sing 20 sing ana murdane mung ana 7, yaiku na, ka, ta, sa, pa, ga lan ba. Iki uga bisa diarani beda antarane aksara murda lan huruf kapital. Yen huruf kapital A nganti Z kuwi ana kapitale. Yen aksara Jawa ora, mung ana 7 kaya sing tak sebutake mau. Rata-rata wujude aksara murda lan pasangane iku padha. Mung wae panulise pasangan iku mapan ing sakngisore aksara sing dipasangi. Kejaba pasangan pamurda iku ditulis jejer ing tengene aksara sing dipasangi. Pasangan sing beda wujude karo aksara murdane mung aksara ta murda lan pa murda, iku sing beda wujude. Dene sing liyane wujude antarane aksara murdane lan pasangane padha. Paugeran utawa pathokane panulise aksara murda yaiku saben sak tembung jeneng cukup siji wae menawa ana sing ngarep dhewe. Dene yen sing ngarep dhewe ora ana, kena manggon ing tengah. Menawa sing tengah ya ora ana, kena manggon ning mburi dhewe. Dene menawa ing tembung kasebut ora ana aksara murdane, ya ora perlu nganggo aksara murda. Khusus asmane Gusti Allah katulis nganggo aksara murda kabeh. Dadi iki uga minangka beda karo huruf kapital. Yen ing huruf kapital nulis jeneng kuwi mesti manggon ning ngarep dhewe. Dene yen aksara murda ora mesti, bisa manggon ning ngarep, bisa ning tengah lan bisa uga manggon ing mburi.
Tuladha panulise aksara Jawa sing nggunakake aksara murda tuladhane kaya ing ngisor iki. Upamane nulis jeneng Suparli Saputra. Ing tembung Suparli aksara murda manggon ing aksara Sa. Lah ing tembung Saputra uga manggon ing aksara Sa. Kebenaran manggon ing ngarep utawa ing awal. Conto liyane upamane nulis jeneng Janaka Bodra. Ing tembung Janaka aksara murda manggon ing aksara Na amarga aksara Ja ora ana murdane. Dene ing tembung Bodra manggon ing aksara Ba. Upamane maneh nulis jeneng Wahari Riyani. Ing tembung Wahari wa ha lan ra ora ana aksara murda, dadi ora perlu nganggo aksara murda. Dene ing tembung Riyani aksara murda manggon ing aksara Na amarga ing aksara Ra lan Ya ora ana aksara murdane. Dene asmaning Gusti Allah Ga, Sa lan Ta iku kabeh katulis nganggo aksara murda. Paugeran sabanjure ing bab panulise aksara murda yaiku aksara murda iku ora kena dadi sesigeg utawa paten. Dadi ora kena dipangku utawa dipasangi, nanging kena dadi pasangan. Gatekno tuladha iki. Rusmadi panulise nganggo Ra, Sa, Ma lan Da. Yen diurut kudune ing tembung Rus, Sa kuwi nggunakne aksara murda, nanging ing kene ora perlu ngangge murda sebab Sa dadi paten. Jasmani panulise nganggo Ja, Sa, Ma lan Na. Yen diurut kudune aksara murda manggon ing Sa ing jas, ning gandeng dadi paten ora perlu nggunakne aksara murda ing Sa, nanging aksara murda mau manggon ing aksara Na ing bagian mburi. Sabanjure nulis jeneng Rusnani. Panulise nganggo Ra, Sa, Na, Na lan Ka. Ing tembung Rus ora perlu nganggo aksara Sa murda sebab kanggo paten. Murdane manggon ing Na yaiku pasangan Na murda. Pirembugan utawa pembahasan sabanjure yaiku bab aksara swara. Aksara swara gunane kanggo nulis tembung manca. Tembung manca iku tegese dudu tembung Jawa sing dicethakake utawa jelas anggone ngucapake. Saben tembung manca sing diwiwiti nganggo aksara swara utawa vokal mesti katulis nganggo aksara swara. Dene yen aksara swara utawa vokal mau manggon ing tengah utawa ing mburi bisa katulis nganggo aksara swara menawa diucapake kanthi cetha utawa jelas. Wujude aksara swara ana 5 yaiku A, I, U, E, O. Wujude kaya kacetha ing gambar. Cak-cakane utawa pangetrape aksara swara kaya katerangan ing dhuwur bisa diwehi conto kaya tuladha ing ngisor iki.
upamane nulis tembung udan karo Usman, loro-lorone kawiwitan nganggo aksara swara utawa vokal u, nanging ing tembung udan nganggo ho, dene ing tembung Usman nganggo aksara swara u. Apa sebabe? Bisa diterangake aksara u ing tembung udan iku ditulis nganggo ho, sebab tembung udan iku tembung basa Jawa, dudu tembung manca. Dene aksara u ing tembung Usman ditulis nganggo aksara swara amarga Usman iku tembung manca. Tuladha liyane nulis upamane Sainah utawa Soimah. Ing tembung Sainah i katulis nganggo ho, dene ing tembung Soimah iku katulis nganggo aksara swara. Apa sebabe iso dijlentrehake utawa diterangake mengkene. Aksara i ing tembung Sainah ditulis nganggo ho sebab diucapake ora cetha, diucapake sai ora sai. Dene aksara i ing tembung Soimah ditulis nganggo aksara swara amarga diucapake kanthi cetha utawa jelas. Dadi diucapake soi ora soi. Tata tulis sabanjure aksara swara ora duwe pasangan. Mula yen manggon ing sakmburine wanda sigek utawa konsonan utawa paten kudu nggunakake pangkon. Gatekno tuladha iki. Anak imam. Ing tembung imam iku nganggo aksara swara i amarga tembung imam iku dudu tembung Jawa utawa bisa diarani tembung manca. Dene ing tembung anak tetep nganggo ho amarga anak iku tembung Jawa. Ing tembung imam sak ngarepe aksara i iku ana ka paten, mulane nulise nganggo pangkon. Semono uga ing tembung adeg organisasi. Organisasi iku tembung manca utawa dudu tembung Jawa, mulane o nggunakake aksara swara. Dene adeg ane tetep nggawe ho amarga iku tembung Jawa. Ing sakngarepe o ing tembung organisasi ana huruf G paten, panulise nganggo go di pangku. Patokan utawa paugeran panulise aksara swara sabanjure yaiku aksara swara ora kena katrapan utawa diwenehi sandangan swara. Ora kena diwenehi suku, wulu, pepet, taling utawa taling tarung. Gatekno panulise iki. Emansipasi. E gunakne aksara swara. Ora kena gunakake a ditaling nanging gunakake aksara swara e. Sabanjure imigrasi. I iku aksara swara. Panulise ora kena nganggo a di wulu nanging nganggo aksara swara i. Sabanjure upamane nulis ornamen. O aksara swara, nulise ora kena gunakake a ditaling tarung
nanging nggunakake aksara swara O. Yen di layar lan sabanjure iku isih kena, sing ora kena mung diwenehi sandangan swara kaya suku, wulu, pepet, taling lan taling tarung. Pirembugan utawa pembahasan kaping 3 rembug bab aksara rekan. Aksara rekan iku digunakake kanggo nulis aksara utawa huruf sing ning aksara Jawa ora ana. Wujude ana 5 yaiku fa utawa v lan f, h kh utawa ki, ga gh, za dz, za z. Dene aturan utawa tata tulis aksara rekan kuwi cak-cakane sak temene padha karo aksara Jawa liyane. Kena diwenehi utawa ditrapi sandangan apa wae. Coba gatekno tuladha ing ngisor iki. Farhan dadi khatib, ana fa lan ha. Ing tembung Farhan, fa diwenehi layar. Banjur aja gibah, ana tembung hibah, gh. Panulise gha diwenehi wulu. Aksara rekan iku ora duwe pasangan kejaba f utawa fa. Mula menawa manggon ing sakmburine paten kudu nggunakake pangkon. Upamane nulis tembung sregep zikir. Sak ngarepe zikir ana p utawa po sing mati, mula nulise nggunakake pangkon. Sregep ana po dipangku. Alam ghaib ing sak ngarepe ga ana m mo sing mati, nulise nganggo mo dipangku. Zakat fitrah, fitrah f utawa fa ing ngarepe ana t, nulise berarti nganggo pasangan fa, khusus fa kaya sing wis diaturake ing ngarep duweni pasangan. Sabanjure bisa wae sakwijining tembung iku nggunakake aksara murda, aksara swara lan rekan bebarengan. Upamane nulis jeneng Irfani, ana aksara swara i, aksara rekan fa, banjur aksara murdane ing tembung ni utawa no murda. Lada liyane ana arzagani, misal upamane ana aksara swara a, aksara rekan z, za lan ga, lah murdane manggon ing aksara no. Kemudian manggon ing pungkasan yaiku ing ni. Mengkono mau bahasan utawa pirembugan bab aksara murda, aksara swara lan aksara rekan. Sabanjure coba ukara-ukara ing ngisor iki tulisen nganggo aksara Jawa. Sing perlu dieling menawa ana jeneng ateges panulise kudu nggunakake aksara murda kanthi ngecakake utawa ngetrapake aturan-aturan kang wis diaturake ing ngarep. Nomor 1 tulisen ukara Sumitra lunga menyang Tulungagung karo Fitri. Nomor 2 Hanifah Evani kanca sak kelasku ing madrasah.
Kaping 3 Fadlan wis pinter ngaji lan azan. 4 Siti Fadilah Supari iku mantan Menteri Kesehatan. 5 Sepatuku iki saka Paris nalika aku menyang Itali.